Media iki. Tetap di jalur yang sama ya. Mat malam semuanya, mat menonton live streaming ya. Asing lagi cimelek-melek ya, kayak hiburan. Margo Laras lo iki, Eri Wijaya, Noise Multimedia. Ya terima kasih sing kurang kemoco sore mergo kuwabe jalur dhisik. Saiki wis rada sat. Blumbang kirim salam kanggo warung gudang garam ya Mbak Erni karo sapa ya sing warung gudang garam saking Mbak Tika Mbak Erni kalian Bu Sukis matur nuwun. Lara
bokonge sapa bokonge sindire nganggo di sambel sanggul cuto apa kong semo jembar bokonge tak kri bokonge jembar nganggo di